Alhamdulillah dalu menika kula dipun daulat untuk ngaji sejarah Wali Songo. Nggih. Iki rada abot. Amarga napa? Kita kedang buka sejarah zaman kuno. Nggih. Sejarah zaman kuno niki menjelaskan Islam melebet Indonesia mboten gampil. Nggih. Atusan tahun mboten diterima ten mriki. Nggih. Catatan paling tua niku menyebutkan tahun 674 Masehi niku wonten saudagar saking Timur Tengah dugi ten Jawa ya. Tahun 674 Masehi niku sami kali zaman kekuasaane dinasti Umayyah ya. Kekhalifahan Muawiyah pertama. Ten Jawi kerajaan ini namanya kerajaan Kalingga. Ratune Ratu Sima. Nggih. Niku kratone pertama ten daerah Jepara mriku, daerah Keling. Nggih, mantun ngoten krama pikantuk Ratu Kalingga Selatan dan daerah Kediri, pindah dan daerah Keling Kediri. Ya, niku. Nah, kedatangan saudagar Muslim dari Timur Tengah ini ternyata tidak diikuti keberhasilan dakwah. Artose sak sampunipun catatan pertama, ya, kedatangan saudagar Islam, tidak ada catatan lain yang menyebutkan Islam pernah berkembang di Nusantara, khususnya di Jawa. Ya. Malah belakangan muncul tulisan ya, dalam kitab Musyarrar disebutkan Sultan Al-Gabah saking negari Rum kintunan kali 12.000 somah, kali 12.000 keluarga mlebet Jawi. Sedaya dipun pejahi. Nggih. Kaping kali dikintun malih 50.000 somah, 50.000 keluarga. Ternyata dipejahi malih kantun kali atus tiyang. Lah niku Sultan Al-Gabah duka ngintun ulama-ulama sing dianggap digjoyo, sing dianggap sakti, sing dianggap kagungan karomah. Ternyata ratusan ulama mati terbunuh kecuali setunggal sing saged numbali tanah Jawa supados tanah Jawa saged ya, didadosaken panggenanipun tiyang Islam. Ya. Dados ulama niki nanem tumbal ten Jawa. Ngantos terakhir munggah Gunung Tidar. Diceriyosaken kepanggih kali danyangi tanah Jawa niku Danghyang Semar. Nggih, dan mriku ulama sing karomah niki dikenal namine Syekh Subakir. Nggih. Niku ten Gunung Tidar. Tidar niku basa Jawa kuno, basa Kawi. Artine kematian, dadi gunung kematian. Tidar niku. Nggih. Kepanggih ten mriku ternyata Danghyang Semar niki sami. Nggih. Nasibe kali Syekh Subakir.
Napa? Dahyang Semar niki pemimpin agama Jawa kuno. Namine agama Kapitayan. Sanes Hindu, sanes Buddha. Nggih. Agama Kapitayan ini agama Jawa paling kuno ya, yang secara keliru kali wong Londo disebut animisme dinamisme. Keliru. Ya. Karena Kapitayan ini agama kuno sing manembah dateng Sang Hyang Toyo. Sang Hyang Taya. Taya niku basa Kawi kuno artine kosong, suwung, awang, uwung. Okay. Tapi diparingi asma Sang Hyang Widi, Sang Hyang Tunggal, Sang Hyang Wenang. Niku agama Jawa jaman kuno. Sedaya mboten enten gambari. Ya, mila menika tiyang rumiyin menawi ngibadah manembah Sang Hyang Toyo, manembah Sang Hyang Widi niku ngadhep guwa. Guwa niku simbole kosong suwung. Ya niku jaman purba rumiyin. Ya. Nah, menjelang zaman megalitik mun saged damel bangunan-bangunan niku kagungan bangunan tempat ibadah namine sanggar. Sanggar niku nggih bangunan kotak. Tapi tengahe enten ruangan kosong suwung. Niku agama Kapitayan niku ngoten. Nggih. Lah niku salah satu guru besari niku namine Dahyang Semar. Nggih, dadi Jawa asli mboten kenal dewa-dewa mboten wonten. Nggih. Niku mangke sing pendhita-pendhita Kapitayan namine Janggan niku menawi ibadah sembahyang ngadhep ten guwa utawi ten sanggar. Nah, penduduk mboten nggih ten panggenan-panggenan sing dianggep keramat namine punden. Nggih, arwahi buyut-buyut ten mriku niku asli. Dadi mboten enten dewa, mboten kenal wong mriki. Nggih, nah itulah kemudian Semar menceritakan nasibe penganut agama Kapitayan padha karo wong Islam. Akeh sing dipateni, akeh anake digawe persembahan napa enten agama saking India Selatan. Namine agama Tantrayana. Niku agama sing nyembah Dewi Durga, nyembah Dewi Kali, nyembah Dewi Pertiwi. Nek ibadah ndamel kurban menungso. Ya niku anake wong Jawa dijupuki disembelih ten setra niku. Nggih. Niku jaman biyen. Lah sasampunipun ngaten Syekh Subakir nasibe padha umat Islam ya dipateni mlebu rene. Nggih. Akhirnya masang tumbal itu umat Islam bisa tinggal di Jawa. Ya, tapi ternyata sanes tiyang Jawa. Sing paling lawas manggen ten Jawa tiyang Islam niku Cina malahan. Jadi zaman Singosari, zaman Majapahit, Cina Muslim pun kathah ten mriki. Penduduk tasik dereng Islam. Gitu. Dadi Cheng Ho niku dateng teng mriki tahun 1900 gangsal 1405. Ya. Lah. Saudagar Islam pertama datang tahun 674. Sampai tahun 1405. Niku 800 tahun. Islam mboten nenten penduduk pribumi sing mlebet Islam. Nggih. Baru sak mantun niku Sunan Ampel dugi mriki. Tahun 1440. Nggih, karena Cheng Ho terakhir datang ten Jawi niku mencatat juru tulisnya namanya Mahuwan.
tahun 1433 di pantai utara Jawa itu ada orang-orang Cina, semuanya Muslim. Ya. Itu catatan paling tua tentang wong Cina dan mriki. Ya, dadi nek enten sing ngomong ono Tuban, iku ono kelenteng. Zaman iki cengho mboten enten catatan iku. Sing dicatet justru masjid-masjid. Kelenteng Tuban itu zaman VOC, zaman Londo. Termasuk Gresik, Surabaya sudah banyak dihuni orang-orang Cina Muslim. Yang kedua ada orang-orang dari Timur Tengah, orang-orang Arab dan orang-orang Persia. Mereka juga Muslim. Yang ketiga penduduk pribumi. Ya, menurut catatan Mahuan, penduduk pribumi Jawa kafir kabeh. Kenapa? Ibadahnya menghadap gua, ke pohon-pohon, ke punden-punden. Jadi dereng enten Islam. Ya, sak mantunipun niku baru Kanjeng Sunan Ampel dateng kan Jawa. Ya, itulah mulai mlebet ten Mojopahit. Nah, Sunan Ampel niku memang saking negari Campa. Ya. Tapi asline leluhur saking Jawa. Leluhur niku tiyang Malang. Wong Singosari. Ya. Niku wonten silsilahe. Dados rumiyin wekdal Prabu Kertanegara menggelar program Nusantara, itu menyatukan seluruh pulau-pulau di wilayah Nusantara sampai ke wilayah Thailand Selatan, ya, wilayah Malaysia, sebagian Filipina. Itu beliau memasukkan Campa sebagai wilayah Nusantara. Campa itu negara dan Vietnam Selatan dan Kamboja. Dimasukkan Nusantara dengan cara nopo? Adik kandungi Prabu Kertanegara dikawinkan kalian Raja Campa, Jaya Simarwarman ketiga. Ya, aku catatan menawi buka sejarah kerajaan Campa nanti akan ternyata Permaisuri Jaya Simawarman itu dari Singosari. Niku mangke menurunkan dua putra Pau Gelang dan Pau Habak. Ini nanti akan meneruskan Adirasa Adiraja, terus sebagian balik ten Mojopahit, sebagian manggen ten mriko. Pada cucunya ya, Ratu Tapasi itu ada salah satu cucunya yang kemudian memeluk Islam. Itu yang dinamakan Abu Ibrahim. Ya, nanti Abu Ibrahim niki kagungan putra 3. Darawati, Candrawulan dan Narpataruna. Ya, Darawati ini dipun nikah kali Prabu Kertawijaya saking Mojopahit. Candrawulan itu dinikah kali Syekh Ibrahim Samarkondi, kagungan putra Raden Ali Rohmat dan Ali Murtado. Ya, Narpataruna ini nanti kagungan putra Raden Burereh atau Abu Hurairah. Turunan ini nanti yang datang Mojopahit. Karena mampu menunjukkan bahwa kita tuh cucu buyute Ratu Tapasi Singosari. Lah Mojopahit kelanjutan Singosari. Itu sebabnya Sunan Ampel sak keluarga diangkat dari keluarga kerajaan Mojopahit. Niku mulai dakwah Islam.
Niki sejarah mriki ngoten. Enten takek, kenapa selama ratusan tahun nggak bisa berkembang? Nusantara niki aturan penduduknya beda. Nggih. Dadi penduduk niku ada 7 lapisan. Nggih. Wong asing niku masuk golongan kilalan melecah kasta nomor 6 paling bawah. Jadi pinter koyo napa pendeta Hindu teko India mboten dianggep ten mriki napa wong asing kok. Nggih. Termasuk ulama Islam pun di teko Arab mboten dianggap napa kedudukannya rendah. Semua orang asing rendah. Ya. Kok saged ngoten? Karena semua raja-raja di bawah panduan pendeta-pendeta itu punya anggapan. Selain orang Nusantara khususnya wong Jawa itu dianggap rendah karena apa? Mereka itu nyembah Brahola. Jadi Islam bareng zaman biyen itu dianggap nyembah Brahola. Napa? Lho nek sembayang nyembah watu iki. Niku pemahamannya wong Jawa zaman kuno ngoten. Karena itu dianggap ini nyembah Brahola iki. Itu sebabnya tidak ada satupun penduduk pribumi ya, yang bersedia menganut Islam. Termasuk agama Hindu Buddha itu agama yang dianut golongan Gusti di keraton. Masyarakat di luar keraton mboten enten sing Hindu. Jarang. Masyarakat di luar kenali punden-punden. Nggih, kenali kabuyutan. Mboten ngerti dewa-dewa iki. Mboten ngerti asline. Disitulah nanti para wali Sunan Ampel putra-putrane mantune murid-muride niku lamel gerakan dakwah namine Wali Songo. Iku mulai paham. Iki terutama wekdal Sunan Bonang dakwah teng daerah Kediri. Nggih, niku daerah ajarane calon arak niku sik mlampah ten mriku. Terus agama Bhairawa Tantra sing ibadahi nyembelih lari umur 10-9 tahun niku sik mlampah ten mriku. Nah, ten mriku Sunan Bonang mempelajari. Ternyata penduduk sing nganut agama Kapitayan. Iku aturane kaya Islam. Ya, napa? Sing disebut sembahyang ning agama Kapitayan ini kaya Islam. Namine sembahyang niku agama kuno mriki. Ya. Yang dinamakan sembahyang itu menyembah yang toyo, nyembah sing suwung. Ngadep ten guwa utawi ten mihrabe sanggar. Sanggar niku kali Wali Songo didadekaken langgar niku saking sanggar. Nggih. Niku namine sembahyang itu terdiri dari 4 gerakan. Tulajek, tungkul, tondem dan tulumpuk. Nggih. Namine tulajek ngadep teng ruangan kosong, ngadep guwa, ngadep mihrab. Nggih. Niku ngadep jejeg namine tulajek. Gerakane tulajek swadikep. Dados ngadeg ngeten swadikep niku ngeten. Nggih. Swa niku aku, dikep itu didekep. Dados zaman kuno niku nganggep akune menungso niku ten ati, ten manah. Swadikep. Niku ngadeg ten mriku mantun ngoten tungkul. Nggih. Mandeng lemah nyekeli dengkul. Rukuk niku persis. Sak mantun niku tondem.
tondem niku sujud kados bayi ten gua garbane ibune. Sujud. Sak mantu niku tulumpuk. Nggih. Tulumpuk niku nggih lenggah iftiros niku. Nggih. Kados ngeten niku. Itu namine sembah hyang. Jadi zaman kuno pun enten. Niku Sunan Bonang lho. Kayak salat lho. Mulane para wali mboten damel istilah salat, sembahyang pun kenal sedaya. Napa? Carane nggih ngoten niku. Saklintune sembahyang wonten malih ibadah. Nggih. Niku namine poso brata utawi upawasa. Mboten dahar, mboten minum mulai injing ngantos malam. Niku. Nggih, nggih poso. Nggih, wong kuno niku poso ngoten niku. Nah, kehidupan sehari-hari tiang-tiang Kapitayan niku ngenal poso dina 7. Nggih, mboten poso 7 dina mboten. Poso namung kali dinten. Hari kedua dan hari kelima, 2 tambah 5 7. Terus poso 2 dina padha karo poso 7 dina. Nggih, niku Sunan Bonang. Dina kedua Senin, dina kelima Kamis. Senin Kamis iki asline. Dadi wong Jawa biyen niku ngoten niku. Pun kenal itu. Nggih. Niku termasuk mangke dalam Kapitayan itu pembedaan antara golongan panengen, golongan pangiwa. Nggih. Tengen baik, kiwa boten sae. Nggih, itu sudah. Nggih. Terus zaman kuno biyen, zaman Majapahit, mpun coba-coba maringaken barang ten tiyang ndamel tangan kiwa. Oh, dipejahi bener, dianggap penghinaan niku. Terus ngoten niku. Nah, mulanipun wong Jawa kuno namine kamar mandi, jamban napa-napa itu aturane nek mlebet ndamel kaki kiri, sikil kiwa rumiyin. Nggih. Mulane menawi mbokak kamus kawi zaman kuno namine jeding kamar mandi. Niku kiwan utawi pakiwan. Supados dieling-eling nek mlebu sikil kiwa. Nggih. Dadi mboten enten dalile tapi aturan niku pun ngertos sedaya. Oh, kiwan mlebune kudu sikil kiwa. Nah, terus kata aturan-aturan Islam itu yang sebetulnya sudah dijalankan agama kuno dan mriki. Ya, itu akhirnya Sunan Bonang dawuh sejatine wong sing ngagama Kapitayan niku Islam. Wis muslim, tapi durung maca syahadat. Gurung khitan dan gurung kenal Al-Qur'an. Monggo tugase para wali mensyahadatkan wong Kapitayan. Nggih. Ngajak wong Kapitayan khitan terus kenal Al-Qur'an. 3 niku tugase wali songo. Nggih. Nah niki nggih ketika Pangeran Karangkemuning nggih niku mantune Sunan Ampel Sedo. Pangeran Karangkemuning itu imam Masjid Demak. Sedo ingkang gentosi Sunan Bonang. Nggih, adik ipine dados imam Masjid ten Demak. Itulah pertama kali Sunan Bonang damel acara
pensahadatan massal. Ndamel tumpeng, tumpeng niku memang simbole kapitayan sanes Hindu. Melane ten India mboten enten tumpeng niku. Tumpeng. Lah niku tumpeng saking kraton diarak ten Masjid Demak. Mantun wonten Sunan Bonang ten nginggile kundak-kundakan wonten nuntun penduduk untuk membaca 2 kalimat syahadat. Upacara pembacaan 2 kalimat syahadat itu dinamai syahadatain. Ya, membaca 2 kalimat syahadat. Ilati wong Jawa kangelan maca syahadaten dados sekaten. Aku pertama kali ten Demak niku wekdal Sunan Bonang dados imam masjid Demak. Itu dilaksanakan pada saat Maulid dan Muharram Suro. Dan itu kemudian wali-wali lintune kata Sunan Ngudung, lah nek ngenteni Maulid ngenteni Suro setahun mek ping pindho, kapan iki nyahadatno masyarakat. Lah niku Sunan Ngudung ndamel kesenian napa? Jatilan. Ya, jatilan niku jaran kepang. Niku keliling saking desa setunggal ten desa setunggale nggih mandheg ten lapangan penduduk duki ayo nonton tapi maca syahadat dhisik bareng. Dadi jaranan niku jaman Majapahit mboten enten. Niku pertama kali Sunan Ngudung sing ndamel niku, tapi dengan tujuan membacakan syahadat penduduk desa, karena semua penduduk desa itu agamane kapitayan. Mangke enten Bathara Kathong niku putrane Prabu Brawijaya V. Itu ratu ten Ponorogo, Wengker mriku. Pertama kali ngumpulno penduduk ndamel reog. Reog niku jaman Majapahit nggih mboten enten. Niku kreasine Bathara Kathong. Ngumpulno penduduk rame-rame maca syahadat. Ten Cirebon niku enten kesenian sintren, genjreng, itu dulu semuanya latarnya ngajak dakwah. Dengan cara seperti itu akhirnya apa? Nggih Islam nek Jawa iki beda. Salat kok gak nggawe istilah salat, tapi sembahyang. Lho, masyarakat kenali sembahyang ya mulai zaman biyen iki. Nggih, kok mboten saum tapi poso. Lho mulai zaman biyen poso namine. Nggih, dadi kok duduk musala tapi langgar, biyen sanggar padha bentuke nggih niku. Nggih. Dadi mboten merubah napa-napa. Nah niki wong sing terakhir mlebu ten mriki bingung. Kok jenenge beda? Istilah salat dadi sembahyang anu, akhirnya cara berpikir beda, tafsire beda. Iki ngono teko agama duduke Islam. Ya, iki ngono bid'ah, iki ngono musyrik, iki ngono takhayul dan seterusnya. Mereka mboten ngerti riwayate. Nek 800 tahun lebih Islam mboten saged diterima ten mriki. Justru dengan kecerdasan wali-wali ya niku saged dakwah dalam tempo 40 tahun. Karena Wali Songo itu terbentuk tahun 1470-an. Nggih. Tahun 77 niku baru ndamel Masjid Demak. Tahun 1477 ndamel Masjid Demak. Tahun 1513 40 tahun setelah Wali Songo dibentuk itu wonten tiyang Portugis namanya Tommy Pires niku datang Jawa niku selama setahun ten mriki
Niku piyambake keliling mulai Jawa Barat sampai Jawa Timur sampai Belambangan keliling. Nyatet seluruh pantai utara Jawa penduduknya Muslim semua dan dipimpin adipati-adipati Muslim. Ya, ada kerajaan Demak itu dipimpin Patirudin yang kedua namanya Trenggono. Ya. Bapaknya Trenggono, Patirudin yang pertama sudah meninggal. Ya. Dan Tommy Pires menyatakan selama di Jawa dia gak pernah mendengar Demak nyerang Mojopahit, nggak ada. Cerita aja nggak ada. Ya. Dari mana muncul dongeng Raden Patah nyerang Mojopahit? Itu nanti tahun 1850-an. Zaman Londo baru muncul. Jadi zaman itu nggak pernah ada. Karena Tommy Pires menyatakan Mojopahit itu masih kuat. Ya, negara itu sekalipun belum Islam, tapi masih punya pasukan prajuritnya 100.000, semuanya menggunakan musket, bedil. Jadi tentara Mojopahit itu bedil. Ini kok kesaksian orang Portugis. Jadi tidak ada itu dongeng Demak nyerang Mojopahit. Ya, itu baru tahun 1850-an. Ya, baru muncul buku-buku ditulis Belanda untuk mendiskreditkan seolah-olah Raden Patah itu anak duraka nyerang bapaknya. Nah, tidak ada. Kenapa? Selain Tommy Pires wong Portugis, ya, 12 tahun setelah kedatangan Tommy Pires, datang lagi wong Italia namanya Antonio Pigafetta ke Jawa, juga menyatakan Mojopahit masih berdiri kok. Dan dia juga tidak pernah dengar Demak nyerang Mojopahit. Belum pernah ada terjadi pertempuran antara umat Islam dan kerajaan Hindu. Loh, ini sing nulis waktu itu. Jadi di sini kita harus meluruskan sejarah. Ternyata wah, Londo ini melok-melok ngatur sejarah, ngadu domba seolah-olah Islam tersebarnya seperti itu. Padahal enggak sama sekali. Nah, ini mungkin termasuk tradisi-tradisi yang dijalankan umat Islam sekarang, itu warisan dakwah Islam zaman Wali Songo. Ini sih pengaruh Kapitayan. Dan punden, mriki enten punden. Desa niki enten punden apa mboten? Enten Surabaya itu kota gede sik enten punden kok kampung-kampung nggih. Niku Malang napa sik enten punden niku. Niku agama Jawa jaman niku. Nggih. Dadi mboten leres niku nek enten sing ngomong agamane wong Jawa jaman kuno iku animisme, dinamisme, mboten iki enten agama. Sing kali sunan-sunan dianggap persis amaliyah agama Islam, enten sembahyang, enten poso niku sedaya. Terus niki ya sekedar ngaji bahwa lantaran Wali Songo dakwah Islam langsung meluas. Ya, dalam tempo 40 tahun ngislamno wong sak tanah Jawa. Tapi Mojopahit tasik wonten. Ya. Nah itu. Nanti berkembang lagi ke Kalimantan, Sulawesi sampai Ternate. Itu juga dakwah biasa. Ya. Disitulah dakwah Wali Songo itu mengislamkan penduduk yang sebelumnya belum beragama Islam. Nah, niku benten kali dakwahi wong saiki. Wong wis mlebu Islam malah dikafir-kafirno. Ya, ngafirno wong Islam iku beda. Akhirnya gegeran dan pundi-pundi, soalnya mboten ngerti. Wong biyen itu pemahamannya luar biasa. Nah, menapa mawon iki tujuane dakwah nggawa wong nang kebagusan. Nggih, kula kinten niku sing saged kula sampaikan
tentang dakwah Islam model Wali Songo.